Halo. Gimana kan ora ya? Ya, Kang. Tadi di Loroban. Nah, ini sing tua sing kabelan paha. Lah. Kowe, Ren, belah yung. Oke, pis. Oke. Ya. Oh.
Ora jegong. Jegong. Ora nasi ngakon. Urung tinggal jegong. Oke. Salam dingin. Wah rame-rame yang ini penonton ini kana. Siki ucapna salam dingin. Hei, les. Cepet. Salam mana? Jal tayang pora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, Ora kompak. tetep baleni, heeh. Assalamualaikum. Pisan maning. Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, alhamdulillah. Wis, tul. Jane iki ana apa ki rame-rame nang ngene iki? Jadi mangkene bis. Cung. Oh, tak Iki rame-rame kaya ngene iki nang balai desa. Iki acara tasyakuran hitan. Kita siapa? Sepitan. Hitan. Cepet? Enggak. Oh, sepet no ta? Kitan mudeng dong kitan. Hitan, zamane siki ki hitan. Sepet berarti ya? Heeh. Wah, selek lah sepet menuli kena ora kena. Hus. Sepet kena ora kena ngawur. Jare siapa? Lah iya. Tegese kene, tegese sepet kena ora kena kowe keprige? Jelasna. Jadi mengene. Prige. Dute mana? Dut mana? Pak Gono. Ngobae lah aku. Sampurna mil. Sing nabur nek udut. Ya, sampurna mil paling ora yu. Wis tak jalukna kowe. Nek ajat gedhen yang ngene kak roker metu lah. Jadi mengene, Prige. cepet wis sunat kitan we. Heeh. Tegese Alkitanul lil apa ya? Ngali. Klalen mau. Klal. Alkitanul lil ngadai. Artinya apa? Ngerti pura? Ngerti. Prige. Ngresiki. Ngop. Terus iki apa nih? Apane Terus mengene. Ngresiki kaine. Heeh. Oke, sepet kowe Heeh. merga krono. Kronone apa? Nah, krono nomor 1. Heeh, nomor 1 krono Apa? Krono kesehatan. betul. Weh, Ya. udah Nomor 1 catet. Oh, krono Nomor 1 kesehatan. krono kesehatan. kesehatan. Nomor loro Krono adat. adat. Nomor 3 Intine kuwi wis lah loro bae lah. oh loro tok. Oh, Berarti nomor 1 krono kesehatan, nomor loro krono adat ngono Lah kuwi. iya. Nek adate kene pancen pada sepet ya kudu sapit. Ora sepet lah. Ora payu kok. Berarti nek ora sepet kudu telaten ngresiki ngono Iya. kuwi. Oh. Iya kan. Nek ora gak sepit aku kudu telaten ngresiki. Barang ora telaten ngresiki aku kudu sepit. Oh, kudu sepit. Wong adate kene kowe. Oh, kayak kuwe jebule. Ya iyalah. Oh, akibe mudeng mengkono nyong kuwi. jebule kaya ngono. Berarti tegesane loro 1 karena kesehatan, loro karena adat. Adat. Ngono kuwi. Lah iya. Ning sing sepet jane iki wong Islam tok apa ora? Nyok tak takon. Alah, siki pirang-pirang agama wis sepit kabeh. Ora Wah, masalah. adat bae lah wis teka ora sadar. Berarti manut adat kayak ngono. Manut Mari. adat intine. Siji kesehatan, loro ya Adat. ben maer Adat, lah. adat, Ben ya. maer rupane. Ya mencen. Nek wis disepet sepet dur maer berarti. Maer lah. Kunin ki sing sepit sapa, sing nyepiti sapa ki? Iki ke sing sepet ke Mas Wih. Muhammad Jufar Sultan Tama, Hah? putra Bapak Tugono dan Ibu Bro. Halimah. Halimah. Betul. Ibu siapa? Oh, 5. Jenenge siapa kae? Wis. Jenenge siapa? Jenenge siapa ya? Alah bungkak nenge topenge ra weruh ngene-ngene kowe. Iya. Macan dewek ditonton lah ngintip lah kowe. Ora lah. Ngintip bolongan cilik. Ora keton. Bocah cilik kuwi Coba jeneng. nenge topenge ben ora ngenu. Warai maning, warai maning. Berang ngiling-ngilingi. Oh, oke siapa? Putra Bapak. Lah. Coba Putra nenge Bapak topenge. Tugono adalah Ibu Halimah. Nah, bener. Jenenge pinter 100. Kowe ubele karo dilapi kowe. Apa nih ya? Ubele. Kan itu. Ora gitu juga. Jadi mengene. Lah kowe deke gawa bocah dene
Bocah kiye ki monyong dikon Pak Lurah ke dikon momong bocah. Oh, Padahal nyok agi di Bekasi karo Pak Gono kae gon kramekna acara kaya ngene mah Pak Lurah titip bocah jal. walah ya. Iya jan kaya ngono. Melo sepiti bae mayu. Hah? Melo sepiti bae ki. Sepiti? Oh, mben resik. Apa nih? Ya kowe lan siapa jenenge kowe? Nek lanang ya turmono njoran kok gak disepiti kok. Oh ya, berarti lanang wis iki. Oh, ganti lanang. Ganti lanang, iki. Ganti, ganti. Ya. Ganti lanang. Jenenge ganti lanang. Oh. Jenenge Turmono. Turmono. Tur. Oh. Turmono wis. Ah. Ono wis. Dadi Tur bocah. ono, Turwono. Siki awake dhewek piye nang kene tegese ngramekna acara. Amekna gawe wong seneng lah. Gawe wong Bisa seneng timbang. bungah, desa timbang. Konsentrasi. Iya. Acarane tasyakuran kiye anake Pak Tugono jenenge Muhammad Jufar Sultan Tama kuwe mau isek tes di ges Ketok alias iyung ora Lah. kowe lah. dewek ning kene gawe wong seneng akeh ya. Pahala ibadah dewek. Ibadah bener. Iyalah. Joke paling ngenu jah. Hah? Ora weruh apa-apa. Lampune mempan kok ora sih? Wis coba denge topenge. Kowe ora ana bolongane kowe topenge. Kejeblok kok. Lah. Jo siki bukan bareng-bareng ndongakna. Oh, siki kiri dongakna sing sepit. Yo wis dongakna. Semoga Nggih. Amin. Urung. hurung semoga setelah dihitan Nggih. menjadi anak yang soleh. Amin. Menjadi kebanggaan orang Pokok sang-sang amin. Bermanfaat bagi bangsa dan negara. Amin. Terusnya apa nih? Amin. Terus naik. Cepet payu kanggo. Nek sepeda ora kanggo ya iman-iman biar larang-larang. Iki lho rampung. Terus sama nih bagi nusa dan bangsa. Oh. Amin. Ya robbal amin ya robbal alamin ta. Oh, amin ya robbal Amin ya alamin. robbal. Oh. Amin. Alamin. Wis iki Ya mugi-mugi cepet mari ngono kowe. Dadi areng sepet kowe digo. Jur sing Kanggo. sepiti kon metu bukan. Hah? Sing sepiti kon metu bukan. Oh, sing sepiti kon metu. Oh, sing bocah disepiti ki kaya ngapa jan-jan. Prene tak sangoni sing sepet metu. Yo, Pak Gono. Rete-rete. Yo. Diiringi gede-gede yo. Ndi? Ya ha ya Ada ada. pes kae putahe. Oh, kuwe. Oh ya. Kene. Awas. Kemek. Kemek. Mriki Mas. Oh, cekap. Jal. Jenengan Jal. niku Jal bener-bener Pun. Pun. Sepeda burung tak delong ae. Jenengan namine sinten Mas? Muhammad Jufar Sultan Tama. Edan, tepuk tangan yang meriah. Niki Bapak-bapak, ibu-ibu niki larene sing wau enjang di sunat. Kados niku. Tapi temenan pura. Ya, Pura. delong dese. Delok nek ngapusi. Jadi dosa apa aku. ora, Jal? Jadi ora. Jare Jadi- sepitan dene jadi- gen ngaku katok. Oh, wah ngapusi ge. Ora sih ki Gejal. Apa sih, yo? Gejal jelasna dene ngaku katok. Ben Kampang. Ben gampang. Arek Apane sing ben gampang. Nah, nabi. Kae biongane mrongos bae kae. Jero kae. Eh, siki nyung ora ngadel nek nyung urung weruh. Wong-wong iki ora ngadel nek dhewe sepit. Ngure sampe yo katok. Gejal buka dingin. Nyung bae sing ente cepet. Aja ngomong. Oke. Deleng. Oh. Aring sepit model apa? Bunga apa? Model kembang. Bulat. Ngawur. Wis ket Rika Saguh nyangoni. Kuwe intine alhamdulillah wis disitan. Alhamdulillah Jur wis iki dikitan. tak deleng ya wis dadi. Wes. Iya. Jur iki wenehe petukon Bang Gula. Ya bener. Oh. Petukon rokok ben gris garing. Bang Gula bae. Bang Gula ya lumutan gosok semut. Oke. Enang untuk Bas Bang Gula nggih. Oh. Muga-muga Wih. cepet mari. Amin.
Engko sidik paha tekan buri bagi loro ya. Nek bapak ingin prana aku jaluk batire, mat kene. Usah ngomong bapak gawe loro, aman. Oh, Ada. gue tuku rokok, ini on Pak Niki ngono ki. Sampur nami. Ben cepet garing. Wis bocah gak ngaso. Wis Mas Jofar ge. Mugi-mugi gak mantun. Aja buka siki. Aja buka. Rong dinar. Ana ulane. Wis mayu, wandhek lho bocah. Sepiti bae mumpung cilik. Ya mayo gamen Pak Mantri yo. Yo. Men ora rewel. Mayu. Media. Dok mau pedang barangnya ngapa ya? Aset tak benaike. Yo, sepiti bae yo. Mayu. Mayu gawe mon Pak Mantri bae Pak Eko yo. Wondo manusia Pak Mantri umenang di Pak Mantri. Anak-anak ya. Kudu ya. Anak-anak balik bae mayu. Yo. Walah. Tol. Wah apa kowe? Apa kowe? Walah tol. Tol. Wondo manusia Di. Apa kowe? iya Oke, tol. Bayine. Bocah. Awas. Bocah sepi. Wala yo. Bocah iki. Hei, sapa kowe? Hei. Takoni dingin sapa ki? Prene. Takoni kae. Mangan bocah. Sapa kowe? Gajah singa barung Kowe baleke bocah. Barena. ora bakal Bocah tak kasep baleke. ini. Wis tak gelak-gelak bocah kuwi Iki. Nen ora bakal baleke. kowe tak Waduh. Weh, apa kowe? Ora wani iki. Awo. Tol. Tol, pes. Pes. Hah? Yo, lapor bae. Lu mesti lapor. Deweke wis ra kuat kae. Mulai temen bocah gak sepiti malah hilang. Lah aja sampe Pak Lurah yang lah. Kowe lapor bela. Mayo lapor siki. Ndok pelowok yang bersikile kan ke pengen Pak Lurah yo. Ikaan. Mayo lapor bae. Yo. Ayo. Ayo pundi bae. Termino. Jalan jeneng siapa mau kalian? Jeneng siapa? Termono. Hah? Termono. Iki bahaya bocah. Aduh di. Sepi ini kak. Timang. Masa. Aduh dipegas si cakap kabeh. Ayo, siki lapor bae. Yo. Ge. Nanti ge. Kene Di Pak Lurah daleme ngendi? kene bae wis kene bae ning kana ora ana. Wis pikir ngomong. Dek apa yo? Hah? Dek belah nyorot ngomong. Nyok. Rika bae. Rika sing lapor. Tayang Lurah. Beri Pak Lurah. Pak Lurah tolong. Sopan. Dah, jare kon omong. Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Ana apa Dul? Wis Iki kula nyuwun ditulungi. Terus nah nyorot tulungi kenang apa? Anu nika wau ngomonganku ical. Lah, momonganmu hilang. Nggih. Terus kon nulungi sing
Kepriwe? Anu wau kan kula sek nganu teng acarane tasyakurane Pak Gono. Lah, iya. nggih anake niku lah. Kula ki ajeng nyepiti niku malahan dicegat kewan gede banget. Nduk dimaem. Maksude bu momonganmu arep dikitan. Nggih. Pelaku dicegat orang-orang. Nggih. Orang-orang kuwi apa? Ora slemongan. Gedhi pol-polan medeni. Orang-orang. Oh, Gajah Singo Barong ngono. Nggih. Oh, wis yo. Ya wis yo. Tuntun kei tragaku. Setika. Kakang-kakang pada plesir barengeti Tuku dawet banjar negara Sekiranya selagi Apa iya Dawet ayu dawet banjar negara Seluku-seluku pada ela-ela Sirama menyang solo Leuleh payung mondo Macetin lololoba Wong mati ora opah Yen opah mati di bocah Yen urip golek aduwe Hae Gajah Singo Barong. Iya. Apa bener kowe sing mangan anakku? Iya. Baleke apa ora? Ora sutih baleke. Wis tak uncal marang lebur pangaunanmu. Iya ora gelem baleke. Kecadak sempet dipameling. Tamat mau sepetimu. Ah! Ah! Gajah Singo Barong. Sepisan maning aku njaluk baline anakku. Ya ora gelem baleke. Kecadak pedang panebas. Tamatno pedangmu. Kakang-kakang pada plesir maringeti Tuku dawet banjar negara
Yang Samudra seperti pameling ora tumomo, pedang panebas ora tumomo. Gajah Singo Barong, balik apa anakku? Bocah kuwi bakal dadi satriya besuke. Wis tak uncal malang lebur pangangon-angon. Yen ora gelem balekke, tombak pamungkas bakal ilang kasetenmu, ilang kadigdayanmu. Suratira Jaya ningrat lebur dening Pasuti. Yang Samudra, aku jaluk gede pangapurane Yang Samudra. Artane wong maksana Raden Tresna